L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pemerintalan kumpulan karyawan wis potonduweni persetujuan ona ing sasi Maret sing wis kepungkur kanggo undaan kajian 17% nanging ono sasi Juli bakal diundaake karo 8% jumlahe 20%. Arman Sunder juru wicara Raad van Vak Centrales in Suriname anggone matur senajan ono inflasi maneh iku bakal dirembuk. Ona dina Selasa tanggal 14 Juni sing wis kepungkur, Volksrepublik China nyumbang US dollar 50.000 kanggo ngrupoko kebanjiran iku wis ditapak tangani antarané Menteri Albert Ramdin lan Dubes Han Jing. Negara China setuju marang bantu proyek ing ngendi sistem hidrologis monitoring bakal dikanggo gawe supaya ora bisa kepanjiran nanging negara Suriname nduweni kabutuhan kira-kira US dollar 2 juta kanggo programa investering supaya kahanane bisa diputusake struktural. Inter-American Institute for Samenwerking op Landbouwgebied IICA bakal maringi bantuan kanggo daerah boven Suriname kanggo pembangunan agraris. Ona dina Selasa tanggal 14 Juni sing wis kepungkur, organisasi iki maringi wiji polowijo lan bahan-bahan tetanen marang grang mangsongko asara makaner Albert Aboikoni lan anggone matur kontak karo organisasi iki wis suwe nanging sakwise sawetara nyambut gawe bebarengan bakal diterusake sebab daerah-daerah ing kono padha kebanjiran. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi dins Suriname.